Makaroni. Mantep iki makaroni nih. Enak iki guys, mantul apa makaroni. Roti. Iki roti guys, rotine wong Jawa. Roti. Roti. Bergedel. Bergedel guys. Bergedel. Masalah kentang. Masalah kentang. Curi. Iki masalah ayam. Pizza ji. Masalah ayam ya. Makan guys. Tidak, korea. Mantap. Makan apa? Makaroni. Itu sengpiari ngono mangan. Berkat. Mantap. Mantap. Nang sini nama iki gayane susah mangan ya guys. Iya. Nang lemu. Ape mangan oke kok lagi lah. Mangan guys. Tapi lagi nak marahnya anak ulang. Mangan. Tuh. Mangan guys. Anak orang yang cedera nengar ke video. Enak sop kuning. Enak cola. Enak guys. Aku mundur. Ini di sini wing ning kimiri kiningin. Iris. Ditulang bojone nanti. Chico. They says the doctor Van Francesca. You from Van Dinger will see. They says Van Francesca. Keke. No. Está tutui colega Jorge Virongo. Oke. Pangan. Apa. Biar cilik. Mae mangan. Bojone mangan iki bojone Pake. Iki rondo ya. Rondo. Rondo Suriname iki. Iki mae rondoe iki marang rondo iki. Golek bojo rondo. Rondo. Oke rondoe. Kuwi didelok YouTube apa bingung. Nggih apa Mas? Nggak krungu Mas ke ngomong. Ngegrupi carane ngegrupi ini panah iki panahnya digawe grupi ini parut disaut digawe apa? Digoreng kayak i? Gula. Oh. Enak no? Enak. Bojoku nggak kaku grupi ya guys, iki grupi panah diparut, gue digoreng kayak gula jeruk pecel. Iya. Gue kayak jeruk pecel uyang, gue malah grubi. Pinter kok. Aku iso gawe guys, mak inter api kaya suamiku. Suamiku moro pinter goreng iku. Enak iku guys, enak mateng. Enak ya guys. Ditunggu ya. Ya, tunggu. Oke, kalau ini jadi, kita gula, uya, kalau itu, kita pecel, kalau itu. Rupi. Kita ulek. Kenapa? Rupi, caranya ini. Kita ini lengkap panas. Tempelong ke? Iya, kalau ini panas. Ini bojoku semua laula, guys. Ini rupi, guys. Mantap loh, Lek. Pak. Mantap.
enak ini. Oke, panas. Cembelongke. Mantap. Malam-malam gak panganan guys. Boleh handuk be? Duh, kan. Karena nggak nganu Iki pamike tak sambal goreng kayak lombok. Iki enak guys, kayak lombok. Sambal goreng kayak lombok. Mantep. Iki goreng. Sak menu oke? Okay? Iya. Yeah. Sampai kulangane. Ditunggu ya. Tunggu. Gak ada lampu nih. Oke guys, wis dadi. Krupine wis dadi. Iki sik goreng. Sik eneng krupine. Liyane enak iku. Merang iki. Tak neh, tak neh. Sik panas iki. Sik panas guys. Men adem sih. Ini guys. Kris-kris maka aku pengen ngelek itu. Gak mau ngelek itu? Enak. Bojoku pintar. Enak boy pak. Ngabih? Res. Guys, gandos. Gandos klopo, semono wedine iki lho, guys. Gandos klopo. Aku seneng karo iki gandos klopo iki, mantep. Eneng pira iki papat gandos klopo. Guadi-guadi, guys. Aku seneng enak iki, guys. Mantep ya. Enak. Halo teman-teman, iki mangan bakmi sambal goreng ya. Ini kok lagi kok lah, kau kamu udah kuku? Mangan guys. Nang yuk pengen? Bakmi tiga lombok, tepokan lombok bawang, mantep. Enak guys. Oke guys, ini kok sambal gudangan. Ngetok rambut. Udah ngisal kembalan kena. Pamit neng kene, tawa. Waktu nyekrak. Sambalnya pedes. Too many distractions. Yeah.
mantep. Iku dhewe pangetokke. Tapi mbayar duwe kek. Ya ya ngetok rambut strome mbayar toh. Mungkin ini barber guys. Enak lemutnya malok mangan suwi-wi. Kucingnya sakai emang cokel wi kom bus yo pedes. Tak kayak itu susah itu yang mau. Makanya tidak perlu. Ya sekolah kok. Masuk jumpa dan berdaki, saya sih berdaki kemes. Sekolah loh. Mau berdaki ini kemes kok. Semua ya sekolah toh. Ya, dok kena kemes kok ya Frey toh. Ya ke sekolah Senin karo Rebo karo Jumat toh. Ya persis toh. Lah minggu ngarep menak ke sekolah Selasa, Delza. Terus Selasa kan mbak kemis toh? Selasa. Mungkin ini sekolahnya ramben dino. Minggu peng telu. Koro-koro COVID. Kemen jagi deh. Eh, kemen jagi. Nah, Bus. Meiji, kemen. Bus, Said. Rombok tawa ni wong es baru. Wingi ngudo pana. Ora didol guys, dipangan dhewek, goreng dhewek. Goreng dhewek. Lah dapat jam wong es sore ta? Video ayo. Ani baik. Dok. Anak aku enggak gelem ngomong-ngomong nang nggae video mbak aku. Dok. Saya lagi ngecek kamera. Isinan, video isinan. Oke. Ah.
Iki guys, grubine, grubi bana. Enak iki guys, grubine. Aku semangat ya, wis bar. Nak karo bana atau? Grubi. Mbok nak nang kono jenenge apa enggak ngerti aku. Enggak guys, groupingnya bojoku pintar gawe grouping. Enggak mantul. Nek doyan. Nek seneng. Iya ra pati atos. Enak. Yong kue kedasok. Enak, Bus. Kue enggak doyan. Kue enggak doyan, Bus. Mantep. Bu Jeff, kan lu Jeffy? Jeff, kan Jeffy? Enggak tuh, Yan. Enggak, guys. Adek, adek. Rumah aku. Apa ya, guys. Enggak aku wis nge-review. Iki kok ditutule aku kucinge. Aku wis mangan, aku wis mangan grupi. Bojoku sing nggae grupi wis tak review. Cek ka pamit cek guys. Tak doakake fansku panjang umur. Selamat, nggak sana pangan kansa, tambah rezeki nih tambah kansa nih. Orang nek lan yang apa ngopo ya guys, sembarang kuat beh kata kita yang boleh sana pangan bisa kansa ya. Orang nek lan yang apa ngopo ya guys, aku pamit ya, bye bye.